kukila muladhatra Samung guri sasana aja tindak lawan lahi ya bener kandhamu lahi sumber Paman Patih Halya Sengguni ngados pundi kabaripun manggenipun sumandhateng Kakang Prabu Kresna Indrawati angsal damel prapa boten kan semanten ugi kula paman putra Paduka ing Tritana kula pun kapamarta ginyadeng dawuh paman kula putra Paduka ing bono ing Adipati Jayadrata ginyadeng dawuh kula pun Bambang Swatama Kurawa kabeh padha rumangsa marang kandhaku iki. Ana lakon wiwitan dadi grojogan geguyon dadi tangisan.
anggone Kakang Durna prapta ning madyaning Praja Ndrawati kang saperlu mboyongi marang Sinuwuning Ndrawati malah dadi perkara sing gedhe kok nggih. Sabab menapa kan? Wektu dene iki Pandhawa kongkonan kelawan Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong Suwaning Ndrawati ingkang munggah sedya kelawan aku kelawan Kakang Durna. Padha-padha liar boyong marang Sinuwun Prabu Kresna. Nanging nggih watake Kakang Durna semune ngremehke kelawan Petruk, mula Petruk metu watine. Petruk rumangsa dina wani kelawan Kakang Durna. Iki mesti bakal dadi lakon sing gegirisi. Kang saka kuwi dawuh pendikane Kakang Durna Kurawa kabeh kineng mapake kridaning si Petruk kantong bolong. Mergo Petruk iki momong bingkanane prodasare Petruk iki mau ora duwe kadigdayan sing luwih. Mula pijet suwe pijet kowe ngrantri nek mung arep mateni lawan Petruk iki mesti bakal gampang. Riyen, Pak. Sampeyan aja nganti ngremehke marang Petruk kantong bolong. Petruk niku nek metu dayane wah malah medeni lho, Man. Mergo Petruk niku mau anake Gandharwa Raja Subali ya Gandharwa Raja Supatra. Ah niku wong Didya Sekti Mandraguna. Petruk niku mula jenenge Sura Gentila. Sura niku wani, Gentila niku ngedyan. Kepepet Petruk wani ngedan kok, Man. Oh sakniki ngaten mawon. Karepe sampean kon mateni Petruk, kula Kurawa kabeh tak budidaya ning nek eneng salahe nek eneng mengko ora bisa kok ngrangket Petruk ampun dadi bukane paman senguni lho niki wis tak perkara iki luwih gampang kok nggih. Suwama pun dipun ngadawu paman. Dene iki dawuhna marang Wadyabala kowe dadi lancuk terserah kuning cucuk. Aja nganti karo dening gawe yen perwadawas paman paman. Ing pitalah gumura saking jroning praja ingkang balakaswa abra busanan mira lir surya wadaya saking calon iki rasane jangi kakaduk mung aneng sapu-sapu ing wungkir babak semirat rasa rating surya Butaning Wadyabala rasun pepeling titenono
ning sukuning arga heran tumingaling pakuwon asline dendeng saengga praja umyung kang pradangga busekan kang prawadya bala ing piye kira karepku mau rembugan ning Ndrawati iki mau jane tak anggap kabeh ki mau mung srana nggonku karo kowe ki mau bekti marang wong tuwa karepe ora kuwuh bartah antarane kowe kelawan aku lan para saka Kurawa kang pirandikan dening Begawan Durna. Aku ora ngajak gelut lawan para Kurawa. Ning kowe kok semune nantang karo Begawan Durna. Apa kowe ora ngerti? Ning burine Durna ki sapa? Wong Kurawa kene senengane babi uta tulindake. Kurawa ki mos senengane tulindak sing sakarepe dhewe. Nek nganti kowe mati, aku mati, terus sing ngopeni anak bojone dhewe sapa? Kowe kena kok nek kowe isih dilegan utawa ndek bojo wani karo Kurawa ora apa-apa. Ning Kurawa mesti dhewe watake kaya ngapa? Kruyukan senengane nek gelut. Nek nganti kowe mati aku mati terus piye? Terus kedadiane mengko kepiye? Wong aku mung dikokon dening suwune Ngamarta. Kowe ya dikokon dening suwune Ngamarta. Mbok kabeh iki dilembung srana becik, ora sadadak kanggo padudon. Gunane apa wong padudon iki mau tanpa ana gunane apa-apa. Mula kowe iki karo aku nek kene iki mau, iki wis nyawang wis ning pucukan kene kok gitu. Lambemu terus kowe nggawa arek arep mbok klakoke Begawan Durna, ora sopan. Neng Praja Ndrawati neng Kedaton Ndrawati kok semune kowe iki kok malah nyawai aturan iki piye kowe iki? Kowe iki mbok yo nganggo kabeh iki dipetung sing kaki lembut, ora mung sakmu dhewe. Oh alah gong yo kene ning omah rasa melu. Kowe iki tenan kene ya apa ora ngono kowe micek lho. Kaya ngono nemu nang Kurawa. Nek Kurawa wani kabeh terus kepiye? Aku balas blas ora wani. Nek nganti Kurawa ngruyu awake dhewe terus kepiye? Gong wong nganggo pikiran sing bening. Ora mung bukan aku dhewe. Nek aku kok mati terus bojoku piye? Kok bojoku iki setan. Terus piye ya? Iku rabi lho suwe. Lho coba kowe kok terus kaya ngono ki mau kan mbok kowe eling kalek kok piye kula wonten kene iki kok piye kowe iki ya wes kowe eling nang wes kowe eling kondo kok ngantemi aku iki kakangmu lho. Kakang piye nek menurut sejarah sing saknyatane kowe iki mau adhiku. Lho, mergo Bapak Semar iki mau dikongkon karo Sang Hyang Tenang mudhun ning Madyapada, aku ora duwe kanca. Noleo Semar mburiku ning wayangan kang bebagongan. Ya aku iki wis kumpul gareng kumpul dapurmu kuwi. Upama aku ngantemi dapurmu iki aku ora kuwalah wis aku. Lah terus piye? Kowe ngerti harga diri ta? Harga diri. Cacing didai sama logat buntute ketemu iso lumas kaya kowe kaya aku kok diwirang-wirangke harga dirine didai kok wong meneng bae iki karepmu ki piye? Kowe nek rawani karo Kurawa minggato tak urusane dhewe.
Lah kowe golek mati ya ben kanggo rabuke negara. Aku dadi pahlawan. Mengko gangkul ngarep kono iki dituliси Jalan Bagong. Lho ngono. Lah kok kowe wedi karo Kurawa sing mbok medeni yampane. Kowe iki anake Gandharwa Raja Suwatra. Kowe dhisik cilikanmu iki bidis. Lah kuwi kurang ajar. Kowe iki prawani wong 79. Lho. Karo bapakmu dititipke karo Bapak Semar. Kon belum entas sing kanthi apik, gandeng kowe wani karo Bapak Semar. Sing maune kowe bagus, irungmu diunter dadi semono dawane. Sing maune kowe bagus, terus tanganmu diolor-olor semono dawane. Ngono. Kowe wong ampuh, wong Gedya Senti Mandraguna, jenenge Suragati lan Surakiwani Gedhelok Edian. Nek kepapat wani ngedan. Lah ora karo Kurawa kok kowe wedi iki jane dapurmu. Ngono blak terus penake turu nek penake mulai bergaya mulai ya ini Kurawa dipapake nek nganti aku kalah aku sing belani kowe nek kaya kowe iki duwe leluhurmu ora duwe Gusti Allah kowe. Pati urip sing gawe paturip kuwi ora kok tangane Kurawa ki ora ning Gusti Allah. Percaya karo leluhurmu sing ngayomi marang kowe, goblokmu, bodohmu, entekmu kae kuwi. Sok kowe. Eksak kowe. Wis dipapake yo. Kowe ndus kula ora, lahir batin apa nak kowe? Lahir batin apa ora? Nek iya ngono iya nek ora ya ora. Aku ngono kuwi kok. Iya. Aku sistem tentara. Ya ora ya ora. Nek ora mau melu aku ora. Ora tak kali kok aja melu aku kowe. Apa ngendi? Papake ngono kok Assalamualaikum. Benak kene kula inggih. Kurawa siang. Sang kancing langit kelap-kelap katon berkini sang alis risang maweka drengdek petro tak kira kowe nek mulih kula mboten badhe wangsul saking Raja Ndrawati menani dereng mboyoki dhateng Sinuwuning Ndrawati. Kowe kukuh kang dadi karepmu, tangguh kang dadi tekadmu.
kowe ngerti apa ora sing adem iki sapa? Menika Ndara Patih Sengguni iki Bambang Swatama. Iki kabeh dimadeni para Kurawa ki ning mburiku kabeh. Nek nganti kowe ora gelem tak elikake, kowe bakal dadi batang atang-atang. Mula iki mumpung eneng sangunya, iki tampan ana duit 150 kena kanggo ngebis. Piye kok? Ora apa-apa ditampa duwite ning sesuk ora saka blas Sengguni ngono lho. Ngawur iki. Nuwun sewu duit 150 iku nek kula wenehke bojo kula dun kalih Bagong kaloro 75 ora murma mengke anak bojo kula ketiga. Mergo duit niku duit sing haram. Sampai nyogok kali kula supaya kula lunga saka pakan mriki. Iku jelas patrape Petruk, jelas patrape kantong bolong. Niku jenenge patrape setan. Nuwun sewu nek nganti sampeyan niku kira-kira kepengin bakal gawe golek perungae Petruk, nuwun sewu kepeksa aku ora wedi karo sampeyan. Anggepmu ki apa? Apa dikira aku jelek getek ora mati? Apa dikira aku ki mau wong bengkanane? Ayo nyodot dadi dodol kan atiku. Lah ngono to, Bapak. Ayo sikat kok, sikat gasmu ora gelem mikat kowe. Mikat kowe. Arep mau alik iki lho. Enggak biro nek nyuci mau. Wah, kamu. Wonten itu lho ora pati lemak. No, buat lho iso kira enek kalen to iki. Lagu semingkir Bambang iki. Weh, Bambang Swatama apa kowe? Kowe kemelinti gitu. Wis suwe. Wis sombong, wis suwe. Bodoran duwe dunyoran duwe ora sombong iki wong. Yo ora kon, mbok. Oh. Itu rasa bonceng aku kowe. Engkene parganing pati maju ra glundungi genteng nyawaku kowe.
hancur-hancuran gue. Ayo, manjur dan ngati umum. Gilani apa? Gilani apa? Kalau kali ngati lupa. Ho! Hai! Hai! Yang silaku bakal blongkol kanan ayo hari ini orang aduh kamu aku
bilang cilang kok Gusti Allah. Oh. Eko. Sukmo sinukmo yawinah yawinah sepisini bengkal nying kalabu pambukaning marono terlen saking Kurawa ngaku gunggung terang kok ambiak awur-awur to senengane Mbah Buwika lah iya kuwi larang nyono itu lah iya nek ngene iki kok eling karo sumpahe darah-darahmu anak-anak Pandhawa. Sumpahe piye, Mas? Petro, nek nganti kowe ning nglakon apa-apa batina jenengku wae, ping 3 nyebuta jenengku ping 3 mesti aku bakal tekan ning pengarepan. Ning nyatane janji-janji tinggal janji. Ndoro gak teko sing tak celuk, sing tak bating ora teko-teko iki jare karepe iki piye? Kaya ngono kok sing jam eling ngono sing ngomong ngatur jadi aku sing ngomong aku bahasa karo bapakne aku gak minggat lah kok kaya ngono sumpahe iki dibukti nyatane iki nang ndi lah ya mulane kuwi upama ketemu karo sing jeneng kalau Jakarta wis blas ngono wae aku blas ngono kok ayo mangkel aku gua gak senengane kok janji-janji tinggal janji ora tatanan anak berku ora tatanan Bang Alah bagus alah antang balang puncak alah antang balang puncak anakku sing bagus dhewe atane anak nyang kowe mau ngrasani aku kula mboten ngrasani angel lu kok mesti diblok mesti gawe masalah urusan ini enggak juga kan nanya awal pun yang kayak gini gue pengira-pengira ini mungkin putih Gus omah nek dadi mriki aku dikongkon dening Bapak Perpudara pun apa-apa marang kowe lapor ning papan kene tenange iya piyambakan dhewe pantun wangi kowe mungsuh karo sapa mungsuh kalian Kurawa kok nganti temu Kurawa Tendolwati niku sami-sami ajeng mboyong dhateng Prabu Kresna. Lah kok Kurawa niku ngamuk kalih kula. Kowe wani karo Kurawa. Wau. Saiki iki mboten mantun. Lah tujune enten sampeyan bagus e nek. Aku ngurmangsani jelikanku dhisik sing ngomong kowe.
kudu rumangsani niku. Estu. Kula gendong kemundi-mundi nek saiki sampeyan iso ngarep lestari suwani karo kula. Dosa sampeyan. Dosa sampeyan. Ya dolan ngerti ae. Sekali ngono kuwi ya. Kuwi ora wani. Saniki mboten wani tandingan Kurawa. Niki upama Gus, upama Kurawa niku cacahe sampe wonten 9.000 sampeyan wani napa mboten? Aja to 9.000. 10.000 aku wani. Aku salah apa karo kowe to Mas? Senengane ngono kuwi lho. Nek ora kena, lan pengen kena hal blas kuwi minggat aja didodok nek ngono. Niki upami Gus. Upami Kurawa niku cacahe 15.000 sampeyan mantun. Aja 15.000, 17.000 aku wani. Ha to. Durek nang kene kok meso dialah to blas iki. Salahku ki jan iki apa to le? Niku upami Gus. Upama piye? Upami cacahipun Kurawa 20.000. Aja to 20.000, 30.000 aku mesti wani. Astu niku. Tenang. Itu. Niku upami Gus. Upama piye Bagong? Kurawa cacahe 40.000 sampeyan wani. Aja 40.000, 40.000 aku mesti wani. Ha, toblas. Orang ngono kok Mas. Alamu limu madangmu kokean kok. Tahu sepeji. Yo anggere ngantuk malah ngumuman kok ora ngerti apa to. Ayo. Pun kula pasrah jenengan nang singkir Kurawa bener iki. Ayo, tangga no suruh kayu dengan kupara. Oh, wajah.
pamoring sukma sinuk maya winah ya ing gasapi pambukaning warana parawen saking paman sembuni ampun ngantos dipunlajengaken nggihipun Brandawala Pati kersanipun kados pundi sinuwun panjenengan kedah adil sinuwun inggih paman kula badhe nindakaken dhatengan wicaksana paman sembuni nuwun sewu kelampahan panjenengan boyongi kaliyan kula namung kemawon kula nyuwun bebono nyuwun bebono wujudipun wahyu ingkang napa wahyu Sri Cemani sok sinten ingkang saged ngaturaken wahyu Sri Cemani menika kala wau kula sagedipun boyo wonten nagari Ngastina pekaten sinuwun inggih paman inggih mangke badhe klaturaken kaliyan Kakang Durna Pak nyuwun pamit yo tambah pangesti nggih sembah kula nganggo jenengipun paman sedaya suta pengapira Kresna Parta manah ilmu sakti wira Prabu kapenjalna kula menika ndherek ana kawan menika kula panjenenganipun dados utusanipun punden mulih ngawarta lawing rikalan mangke tan saged budidaya mriki dumateng paduka alung kula pecah kemawon wae gak kaca ing atase jeneng sira ki mau satriya dadaran tinju maya niku menapa ngandhep dempul pamikir nggih perkara iki mau kowe jujukane kasatriyane Madukara mbok menawa wae aku lawan pamanmu wis tanggap sasmita munggo apa kang dadi karepe Nata Ndrawati pekaten piye Dewa kapan pun nyuwun pamit yo tambah pangestu yo duga-duga digo ngati-ati Joko Keslari yo kira ayo kok Durna piye sinuwuning berarti nyuwun bebono Kakang bebono piye apa sing kudu tak aturake lakon para sapa Kurawa dene iki mboyongi marang sinuwun Durwati ning kudu ngaturake wahyu ingkang aranane Wahyu Sri Cemani oh ngono iya monggo Wahyu Sri Cemani iki mau dimunung oleh Madyani
kahyanane ngarang-ngarang kuwiter mula dina iki Kurawa kon bali kabeh dicune aja nganti bali luwih dhisik nek padha Lestina merga aku bakal raga sukma mengkono ngakang raga sukma ning papan kene tungganana badalipun kakang tungganana wadakipun kakang aja nganti ana wong nyanyah karo ragaku iya yo kakang penemban wis dina iki kali yo basune sing ati-ati pun kakang raga sukma munggah ning kayangan ndi